Yo kepringet pisan. Wanci dalu karo iku anu nadane kowe gak sakmene. Wanci dalu graya graya. Jenenge swara awet dhisik ya ora tau entek. Tak ganti ae. Maksudnya gasa digrayah langsung dicekel makmek ngoten lho, Mak. Karepe ngoten lho. Nek digrayah iku malah Mbak Alis iku sing pikiran kok ngendi-ngendi nek grayah-grayah iki. Lah ya mboten usah diganti, Mbak. Wis digrayahi sik. Terus nggih. Dipun lajengaken bapak jaman monggo. Raku wowo nandang Branti ora kuwowo nandang Branti lho Mbak Alis. Wah, kaolak alik ben kelaru kabeh. Mboten wae master yo kliru iki piye. Aku mau ketok iki anu pedotane badhe toprak wujude sukun mulane ya pas sih. Nah aku iki dudu badhe toprak Mas. Wong jiwa seni aku. Oke. Jiwa seni niku jan luar biasa. Napa jaman niku ndi-ndi tong-tong ya Pak jaman wonten. Kerawitan mesti enak wonten. Tekon ndi ya? Nandang Branti. Nandang Branti. Sot lali iki. Lah iya bar greyah-greyah Nandang Branti. Syukur. Wes cakepane ilang. Aku nek anu mbok dicatetne aku iso ngewangi. Wes tibane bawa tak ganti iki. Ya wes gantine. Buka celuk Mas iki. Oke. Ketibonge sing penak. Gak. Ayo. Ki tak gendine sepi iki. Sepi Mas. Ayo Mas sepi. Sepi anane among sepi. Bah.
pokoknya kono budal gitu ya makan. Iki nang YouTube PKM. Heeh. Iki nang YouTube PKM. Ora eneng. Dan iki gendeng lagu gawe. Niki penciptanipun iki pembudi kula saking Kepak Bapak Jaman. Luar biasa seniman tanpa kelihatan ning iso berkarya luar biasa. Iki gendeng sepiki anu Mas ya. Iki gendeng sepiki nek ning wong bar mati kan bar pitung dina gak ning wong delok. Mulane gendenge sepi. Nggih. Jat. Rumahku hebat iki Bapak Jaman. Nggih. Iki apa iki? Omah suwo ngopo kalek rondo kapisan. Anu iki arti wong Banteng ya kembange. Pedet liwat. Wah, nggih. Wah, masuk. Iya, iku lagu ku awak nah iki pedet liwat iki. Oh, iya. Nek Pak Jaman tok sing iso. Nek iki kudu dibawani iki. Bawane uga kuwi, Mas. Langsung mawon ku salah kendang jam dang dang jumatan apa ya dang jumatan. Eh, buka celok Mas iki. Oke. Oke. Aja rame-rame ana pedet liwat kene. Pedet bolak-balik besok gede dadi banteng. Banteng segitiga golongane wong Malaysia. Malaysia Inggris kumpulan wong kapital. Luar biasa, pokoknya kalah karo sopo Pak Dalang sopo nyono nyiptake nak Pak Jaman luar biasa pedet liwat sepi gongi manuwun pembuli kau sangking kepak ingat sampun dari kasason telepon bopo sirun telepon tayam wah jam si tontas Mas. Oke ada mulai nggih siap iki yo kembangnya wong PDI Mas. Oh ngatet ya pak imbalik nih tahun kasangan puluhan aja ciptane kok oke meno ya kok eram tabuannya langsung jemenggelung Mas. Oke. Tak buka celok ya. Oke. Ya. Indonesia. Karung-karung lu. Bukannya kan gedean ini. Wup-wup. Langsung jemenggelung. Indonesia. Tutup bangsa tempat. Indonesia. Kutup. Pepuden gua sayang kepak, wah dan luar biasa. Senal sepuh sepanten itu sih. Wah, gue ngepanuun. Gue pabunten
menika nyawa wonten panyuwun saking kata-kata kepaguyuban Sinoman Karya Bakti ugi ingkang makarya dhateng dalipun Bapa Sirut. Kalau nyuwun lelagon angka setunggal Selendang Biru koplo iming-iming koplo weh jan lamunan angka sekawan wonten loro tresno angka gangsal wonten tresno sudra angka nenem wonten gelo kalajengaken angka pitu wonten lintang asmara saking kawula Sinoman Karya Bakti. Gunging manuwun kata-kata Sinoman niki lumantar penyanyipun Mbak Yukla Ida. Niki nyuwun Selendang Biru Mbak Lis napa Mbak Erna monggo katuraken Selendang Biru koplo. Siang pantoro selalu dalam kerasa.
tuku dewe. Hehe, aha. Rindu siapa? Rindu bojone dewe. Hehe, aha. Wes nyingo kaya jek jalo koplo Mbak Ida iki.
Kedepke semak kaya maksud duduk kuwi ngono lho. Nak kedepke semak kaya kesenengane Mbah Mudin. Nak sendang biru gigi. Yen aku wincan lu lebih mending aku singali. Yen uwis mati rasa. Apa niki Mbak Lis? Nggih. Riyen antepe ngati badhe menika pedhot. Wah, rumahku tamu kondawan iki kok jaluk aja sing aneh-aneh. Antepe ngati kagem Mbak Yu kula. Mbak Put. Sedhi something.
Lungkung
luput ora ngerokok. Pacak sopan ben koyo kang pondok. Elah dele suang kulali nyokok. Jari bapak aku koyo santri bapak. Nah, ganti gending tenanan iki orek orek. Mbak Ida, gelo dereng aturaken Mbak Lis, monggo. Serampat dangdut Dewan, dewulat,
Niki nggih. Pangapunten nggih. Niki mengke badhe niki terus pangapunten awit menika sampun jam 11 langkung nggih. Niki paring pakurmat ingkang ngadakaken ibadah salat Jumat ngoten. Oke. Tresna Sudra riyin. Badhe niku mengke saking tambah kedawan. Habete dadi wong tresno tak belani nganti tekan pati tresnaku mung kanggo sira kusumo bagus kang berati Niki wau terus tugas apa yang dawan apa? Putri Madiun ya, bado Putri Madiun mangke, pangapunten kasih kesalahan tawes. Iki lo telur asin iki lo, telur asin iki lo. Suko parisuko kasih ke selama wis menika paring pakhormat hingga badhe ndhaken ibadah salat Jumat pengaten. Pangapunten niki kasih ke sawetawis.